Wes, pacar aku rata kau nindi ki, jadi harus ngirim banyu. Nindi ki. Dolan ning ndi rencanane paling kok sing metu dhuwit ya aku neh kowe iki modal opo yo sing sabar to pancet yo urung entuk dhuwit kok makane kerja iki genah ning ndi iki mosok ning kene ae yo terserah kowe aku ora duwe dhuwit kok ya terserah gue aku randi gue lah berarti aku kengko nah sing metu duite nah kowe iki modal apa lho iki pacarmu sing anyar to pacar apa pacar gak modal popo no pacar apa po pacar gak modal popo no mendingan awakmu pacaran setia ning dindi wong loro ora kaya ngene iki modal opo wis sabar nek wong jodone dilakoni bae yo gak isin karo kae we berarti yo wis ayo rana yo sabar kok. Yeah.